Blonjo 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 blonjo, talah krungu suarane bakul Mbak Sum bengok-bengok alhasil langsung aku metu teko omah langsung krungu suarane Mbak Sum langsung goleki ngono teman-teman. Lah akhirnya wonge nduk kanane omahku. Langsung aku milih-milih iki mbok bingung tuku apa ya. Akhirnya aku mang tuku tempe. Karo tahu mateng ngono wae nyambel ya. Isu-isu sing penting sarapan. Bunda-bunda ya ngono gak lek esuk wis bingung katene lapo bingung. Milih iki ngono kan ya. Bingung masak apa sing penting duwe tempe ambek tahu wis aman karo duwe telur. Iki aku blonjo karo kanca-kancaku, tangga-tanggaku kanan kiri ya. Wong-wong bingung ya masak apa jare mangkat dadar jagung tapi alah ribet wis mbola terserah lah iku ketemu Bestiana, dalah, dek seneng lek di video. Areke yo gak masak tak takoni jare kate golek jajanan ngono wae. Wis sakmono wae ya teman-teman video